Sesok bablas nyanti nduk Ken. Tanggapan nyanti sesok. Mijing ten Tulungagung, Mbak. Oh iya ya. Mirsani nggih, Pak nggih. Mirsani nggih. Lah aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ning Tulungagung ta? Nggih ta. Heeh iya. Mengke kula kei VVIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu sesuk budal Tulungagung. Mengke nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto? Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinan gelem ora? Buron. Gelem di. Sesuk mangat Tulungagung di. Nek cintai yo kudune gelem mangat. Ayo sesuk. Ning Tulungagung. Aja men latihan ae. Oh, alasane latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda ya. Esuk mangkat ning Tulungagung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali iki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng. Seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabuhi di LI ngono ya. Kono yogane tuwek-tuwek nek. Ya ora nom-nom ya. Ayo lagune apa nduk kan? Nah, napa Pak? Manut. Sing saiki enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresna sejati. Oke pokoke sinarengan, heeh. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Iya, oh, ya, musike anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi cacah. Ya, Puspitanala. Ya, sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulungagung. Ha, ute Tulungagung. Ya, senior-senior awake dhewe dalang tumaku tampil. Nah. Ya, Puspitanala. Puspitanala ya. Mas, mangga dianterke. Nah, yuk.